Jadi walhasil kita urip yo ora ora sebabe, kita mati yo ora ora sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin. La syari. Mane ketika ana ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno. Berarti nek iku kersane kowe mati yo wis ibadah. Akhir kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes be Allah matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumi. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa sama. Wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nak di kesempatan terjadi karena tidak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sakam. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil sholatku, ibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah atau namung kaki Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno sholat mari ahli jannah. Jadi kita nak sholat mesti ahli jannah. Wong pot aflah, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Nah, setan percaya suul khotimah ya kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah omongan kula setan. Tan setan nak pancen aku mbok meden-medeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng setan godane ngene kiai ra mesti selamat, wong top-top ra mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tan setan cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin menungso sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni jare kowe kondang kok trimo ngono-ngono tok ae. Bedeknya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia enggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita enggak maling. Yang sholat juga itu kan berarti tingkat kegagalannya apa? Setan. Nah kita udah orang dari setan sholat puluhan tahun digodoh hilang ganjane goblok kowe. Nak wong iku salat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Ke wong salat berarti setane. Mana kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan mboten purun Gusti tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan. Lah ya mletene lah ya wong lemahe ngono kok mbok entuk. Artinya setan kan lemah sekali kan. Lha iku sedekah lazim ketika ngendikan inna kaidas syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan hebat, wong wali, alim kadang digodho kena. Soal kena cara kena akeh ra kena ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ra sida tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Umpama kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan. Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, dekne nangis. Angger kani gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikane ngene teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. Kowe ku ulama kok pintu. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Ndak wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula. Kula duwe ilmune,
Kowe ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa ge jenengan Gusti? Sing nangene sapa ge jenengan? Lha iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku rido ra wis bar jan. Lah nek nak tangi rali tahajud ge rido mawon. Apa meneh sebedino. Jadi pena berislam tuh enggak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno. Lah ya sanggep bae ku kabeh kersakku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud ya tahajud yo kersane pengiran. Ra tahajud ya ra tahajud yo kabeh kersane napa? Nek boten maksiat mun sae, nek boten apa? Mun jenengan ngantel. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kabundut, tiang-tiang soleh nggih kabundut, tiang-tiang dolim nggih kabundut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kabundut. Hidup selamanya nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhire sering salat maca ayat liyah lika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pengiran. Sampeyan saiki tak bedhe. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu. Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal, saya bilang lagi nih. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelibet truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoki, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya enggak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita enggak tahu. Sing darani urip ku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip ku apa? Ulama kabeh sing alim-alim ndak ada urip apa ora mati ngono tok jawabane perkarane ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat didul mamat sing darane urip iku ora mati. Karena enggak bisa dijelaskan, coba Anda menjelaskan. Kowe urip ku sebab apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ngene-ngene. Wis ora iso dijelaskan. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wae tangi sangka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar sama kan. Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangane hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati sangka kubur terus tangi meneh dianggap enggak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Kok ono meneh carane piye? Lah zaman kowe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau sudah balik-balik bilang, jika tangi sangka kubur iku muhal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih muhal karena tanpa sebab. Nggih tanpa napa? Nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki lho. Dadi roh gentayangan dhisik kok apa ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh pundi? Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Mulane pangeran didin apa hal ata alal insani khidum minad dahri
lam yakun syai'am. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kowe nyembah setan. Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina adud. Setan kok mbok dewak-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Lane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang itu kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyo botol, koyo watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Sama dengan kita ada siapa? Siapa lam yakun syai'am. Karena saya ngerti siapa-siapa terus musul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarikalah pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Sebab bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa delok dunya niku pun bar. Urip wis kersane pangeran ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen ta ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Kok ora protes mbek pangeran? Terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Biasanya kan pun tahun pinten 7.000 umur dunia saniki pun pinten. SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu. Pokoknya dihitung langit bumi ini 5.000 tahun. Lah saniki tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Dieling-eling nggih kula suwun senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Nggak begini saja kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan bahannya panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya tidak panas. Nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi. Maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang di masa lalu kan kena. Kayak Rukin udah anak keriting agak kok putune kan gampang. Lho kalau mikir mau gampang ya. Misalnya buaya guys yang masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Menuso ilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki. Gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe sura, apa meneh kowe sampeyan swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin apa? Piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai saiki. Tapi ora roh sampeyan sing turunane Qabil lho sih. Ora roh pokoke cek ngono ae. Walhasil akhirnya Qabil korbannya enggak diterima. Habil semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil matinya. Jadi makanya konflik wedoan, konflik tertua
mental membunuh ya mental pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, orang tukaran kira usah gawe. Itu tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Demi wedokan di ruang tukaran, tradisi terlama. Biasa. Jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Kabeh kejadian ngene iki wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kowe urip ya ora ora sebab. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun? Kowe ora sebab. Ora. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini bertahannya berapa? Kan ya ora iso jelasno. Wong ngerjek sehat tidak urip, omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya. Kalau Anda pintar kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip ya ora sebabe, kita mati ya ora sebabe. Namun roh kabeh lillahi rabbil alamin. La syarika. Mane ketika ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek urip pemprotes be Allah matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitopi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumi. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasama. Dadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon diusir presiden kok iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ra melok gawene. Diusir pangeran. Bar. Oh. Suma inaku mongkono bisa temne sira kabeh badhe dalika sause mongkono-mongkono kabeh iku lama yutuna iku mati kabeh. Sause urip ge mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Suma inaku mongkono li sak temene sira kabeh badhe dalika sause mongkono-mongkono iki urip iku lama yutuna ya mati kabeh. Suma inaku mongkono li sak temene sira kabeh ya mal kiamat ing dina kiamat tuwasuna iku den tangekno kabeh. Hisab krono hisab wal jazai lan piwales. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata